Ka'bah wangsul dateng Gusti Allah sedaya budakipun menika dipun merdekakaken dening Ibrahim bin Adham. Lah wonten salah setunggal budak ingkang wawonipun dados budake Ibrahim bin Adham menika mabok nggih. Dalam keadaan mabok kepanggih kali Ibrahim, terus budak sing mabok wau, bekas budak sing mabok mau njaluk dituduhaken maring Ibrahim datang griyane. "He fulan, aku jujungna maring omahku nak." Terus teng Ibrahim dipun jawab, "Ya." Terus teng Ibrahim bin Adham dituduhaken maring kuburan. Ora maring ketapang ya, wak sekul ya. Nah barang budak bekas budak sing mabok niku ningali kuburan kesuh jotos niki Ibrahim bin Adham niki jotos jotosan sing banget nih. Terus ngucap, "Aku njaluk jujuna mari omah malah jujuna mari kuburan. Kepriwe sih?" Terus tang Ibrahim bin Adham dijawab, "Eh wong sing kumprung, wong sing kitik ngakal iki kuburan sing temenanan iki omah sing temenanan ya piye? Adapun liyane omah iki yang omah sama omah. Omah Fatamorgana, omah dolanan." Terus mukul maning dengan beberapa pukulan, tapi mukule karo pecut dadi nyambuki Ibrahim bin Adham. Lah setiap Ibrahim bin Adham niku dicambuk, Ibrahim bin Adham dong ngakaken, "Moga-moga kowe teng ngapura Gusti Allah." Cambuk maning, "Moga-moga kowe teng ngapura Gusti Allah." Lajeng wonten tiyang sanes teka weruh lajeng ngomong maring sing mabok niku, "Eh, kowe apa-apaan sih? Kowe nyabeti maring wong sing merdekakaken kowe." Lah budak mau mboten ngertos nek niku Ibrahim bin Adham iki. Terus takel, "Lah niki sinten sih sing cambukin ngapi sak iki?" "Lah kowe mbok maune majikanmu Ibrahim bin Adham." Lah barang ngertos nek sing dicambuki Ibrahim bin Adham, terus mudhun njaluk pangapura dengan berbagai macam alasan ya, terus teng Ibrahim bin Adham diterima terus di ngapura. Terus budak bekas budak sing mabok mau taken, "Hei bendara ingsun, kula mukul jenengan, nglarani jenengan tapi malah jenengan dong ngakaken kula." Terus dijawab teng Ibrahim bin Adham, "Lah aku arep ora ndongakna kowe sing apik kepriwe wong sebab kowe pe dadi sebabe ingsun mlebu swarga sebab mukule kowe maring ingsun, sebab nglarani nek kowe maring ingsun." Terus tiang zalim menika badhe nanggung kedolamanipun datang tiang ingkang dipun zalimi. Lan tiang ingkang dipun zalimi niku saged dipun lebetaken swarga sebab dizalimi. Terus wonten hadis lintu benjang teng akhirat iku wonten tiang ingkang bangkrut, tiang muflis. Bangkrut. Lah tiang bangkrut menika ketika mati dalam keadaan membawa pahala-pahala dari amal perbuatan baik pun atau sholat, puasa, zakat, haji niku dibawa. Ning tiang niku nalika teng dunya gunane gawe lara kali tiang sanes, gawe nganiaya kali tiang sanes. Akhire nalika teng perhitungan amal tiang menika napa? Diitung-itung terus wonten tiang sing laporan, "Aku mbiyen tau ditabok nang wong kiye urung njaluk ngapura." Akhirnya ganjarane puasa diwena maring wong sing ditabok. Terus ana maning laporan, "Aku mbiyen tau di larani atine nang wong kiye urung njaluk ngapura." Akhirnya wong sing dilarani atine dicukuna ganjarane wong sing larani sekang ganjaran sakate utawa sekang ganjaran puasane. Ngantos tiang ingkang dolim niku ganjaran entek esi ana wong sing dianiaya dereng disaur. Akhiripun dosane wong sing dianiaya niku dikablekaken maring wong sing aniaya sebab kentongan ganjaran go nyaur. Terus tiang sing aniaya nanggung dosa, tiang sing dianiaya kathah ganjaranipun sing dibetaken saking tiang sing aniaya. Tiang sing mau nengani ya, sing mau nengajeng lebet suarco, mboten siot lebet suarco, katanya lebet neroko. Alhamdulillah, ini.